Yo, coba apa, Nduk? Slendro saged pelok nggih monggo. Napa, Nduk? Sineman napa nggih, Pak? Sineman gendro apa ular kambang apa Gendro sing arang-arang metu. Ayo. Gendro, ayo. Apik kuwi, malah kuwi ngemu perjuangan kuwi kan. Ayo. Sineman gendro. Tanganmu iki kok kapane to? Tato to? napa? Kuwi lho. Apa? Luka. Oh, luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah, Enten-enten, Pak. malah ngenges ra. Sedap, kula tak buka catatan riyen nggih, Pak. Nggih. Gawa yo an ngono kuwi. Nggih, betul. Ya wah dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Ora napa. Ayo. Madu karo Karawan Natamanda Raka Truk. Sing kelingan isih apa jineman gendro. Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro, ha? Gendro. Sing nembang anak wedok niken salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Nduk. Rasa
hake dhewe. Nyingkar nyingku sugih variasi ngono kuwi. Wedoke lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel. Neng gubuk mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan iya Pak nek gubuk. Jenengan penate teng gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi lho. Lah iya maksudku kuwi Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur lelampahan Sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing akeh. Guru kula Pak hebat malahan Pak. Hah? Lah guru kula hebat to Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iki to Pak. Ukele pripun Pak? Hebat. Ukele kare-kare iki gurumu nonton kok Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black kayak white black lek kayak. White black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
penutupan piye to Februari piye le alhamdulillah banyu mili jope tangise yo catatan sajrone Mbak Dirgita iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau ya saurunge jejer ngersakake saka Pak Bayan ya karo Pak Agus Kuprit sing nembang sapa Gom nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara juga semeneng luwih dhisik ya kaya suwi ora krungu podang kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh nek sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian sawetara. Yo, sing senior dhisik. Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak barakan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu.
Aku arep kuwi jane ora temu-temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi lek tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku neng nggen apa jenenge TA metu mijil dempel walah ayemku ora umum ae. Iya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh tenan. Kari nambahi midi karo drum. Ayo. PA nggen midi ora. Agam Cina. Ya. Osek to, manut kene ora kok. Peh kono kuwi pimpinane sinden opar-opar ora. Alus manis nengsem Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terusé sedut senut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya, sedut semua lek nang omah, iki mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lair. Selapan. Selapan, berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngopo kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ayo nggih. Butuh iki serenek musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara, wah jan awake padet sing set kaya ngono kae. Lek dandan aja mekokok ndandan. Wah, iki daster mekokok ora. Jenengan kok nggih ngemat ki to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngemat ning ki lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elekne kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo. Wis lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video ning. Lagi ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep sinden. Ora guyone ngono kuwi, guyone bukeh asine lho. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan yo. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, kok tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Dolan-dolan arep turu. Mesake lho maling, Wanda malah salah tingkah lho. Ayo serok. Ayo. Serok, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek mosok dakon ning kanca-kanca? Berani kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. Ayo. No. Nonano Golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga pencet. Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Lah kok dadi. Lahir arkaku lahir ya. Tiku. Ya ber, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Paling ugur ngono kae. Mirip-mirip. Kenda.
Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. Gak penak, Pak. Nggih keju to, Pak lek ngono. Kabeh sinden 7 kabeh wong do apa ki jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tutik kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tutik. Kayet. Pama Mbak Tutik ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Lali. Dosa maksudnya. Lali. Dosa. Ono apa lesu iki? Sobek-sobek ora. Kaya api-api oh. Kalau malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi ta. Oh, ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring Wan. Apik. Monggo diaturake podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lho bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe. Garape piye iki? Garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang. Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sik. Kendang sik. Buka celuk apa kendang? Buka celuk. Lali kok ya. Suwe lali. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang Dian. Ya nakal mbiyen kendang.
rupane iki ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ayo rek. Karya-karyanya tetap menggaung insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Ken niken. Nah, itu tanggapan Rano sampean. Sip. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi kaya bar kok Brebes to? Storine Pak e wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kan videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku ya Brebes mili padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya mulihe kok kono Oh, Brebes. nggih insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa? Nak. Biasane ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki Bayak Madangkarang kian. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih ae. Gon mulih sok ning digawa neh bar bodho. Iya, Bapak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Sewa ya nggih. Matur nuwun kaya ngono iki le. Pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri. Ya Nduk, langsung bae gemene wektu.